mangkat tak tuntune sik nggone ngronjak lho. Halah, kowe meneh dikandani nganti tekan ngali yo aku selak terburu-buru ragu nge-review jilbab aku. Ngebel sik Bu Bayan ki sudah bareng tak goncengke apa ora. Halo Bu, sido bareng ora? Yo, kowe ning omahku. Yo tak enteni aja suwe-suwe. Yo. Kowe terus to, Mbak. Wis mendina dikandani iki lho jilbab sing penak, cara pakeke, bahane nyerep keringet sing ndoko wis sing kemrungsung, sing oyak-oyakan wektu. Ha iki solusine. Nah, deloken iki jenenge warna mahogani Rijiso. Pet busane enak tenan, Mbak. Cara pakeke cepet. Ya untung rung teko guys, teko rung. Ya tak sepilke nggo kowe pisan kas ketemu aku neh rung tuku dengan alasan urung etok arisan, rung gajian, duitmu ilang kok ngen kapok. Nah, cara pakeke secepet iki kok jek ribet. Engko kondangane yo apike anu Mbak segi 4 tak kowe. Nek aku yo wegah kok kabeh-kabeh kon manut karepmu. Nek kowe gelem jilbabku yo gek ndang. Nek ora gelem yo wis karepmu montor wis dadi kok bengkel ding ngali yo. Wis tuku karepmu ra karep. Waduh, disetater ya Allah arep tiba. Piyayi iki sok ribet iki murah-purung ya. Wah, ra macet pinter. Sik ya. Sik ya. Ya.